Ya tinebena ing Tolaksa. Nyatanipun awit saking ageng pangaribawa dalem anggenipun ngasta pusara wonten ing negari Tandes. Sedaya para kawula Sentana Praja minggahing saka setunggal kewala mboten wonten ingkang tumindak nalingsir saking anggening kautaman. Kala wau sami ceciklu wonten andhap ampeyan dalem Jin. Ngono. Nggih. Krungu kowe. Pripun? Tuwek ratu ingsun Nalendra. Ora ana kawula sing dalah. Pitados. Sinaosa ratune mbon suwek. Nyata. Napa? Lambemu nak mengol tuwek, suwek lampu. Mbon do mengkirut kabeh lho. Lah ya tuwek. Nggih, mbon tuwek. Nyatane para kawula ya isih do gelem nyembah are sampean lho. Sapa sing ora gelem nyembah ya aja dipaksa. Lho sing ora gelem nyembah sapa? Ngedru kok. Kowe. Kula nggih nyembah. Cukup. Ora perlu sira padha patutun. Mas saklimah tembungipun muni nyonyok raos sing batuk. Surya Pupita. Inggih kula sinuwun. Ing kalenggan iki pancen sira durung ingsun dawuhi isining pisowanan agung. Apa kira-kira sira kepengin ngerti apa ta jroning pisowanan iki? Lah menika sinuwun tuwuh raos sing pitaken manah kula. Menapa sebabipun menika Dede Pasewanan Agung panjenengan Sinuwun Prabu angrempakaken sedaya paran-para saka guru Nayaka Praja mandhapipun kawula sami kempal wonten ing Pendhapi Agung Tandes. Iya. Bilih menika wados menggahing Sinuwun Prabu monggo menika mboten wados enggal kawedhara sinuwun. Bagus. Kowe pengen ngerti ora? Kula iki ngerti ya gelem ora masalah. Kowe nak omong mbok seneng. Nek kowe ora kepengin ngerti metu. Nggih, kula kepengin ngertos. Ratu Burian. Wis colowetan labemu suwek. Boten boten. Patih kabeh kawulaning sun. Kalenggan iki ingsun ora ketang. Ra kawula padha tresna marang panjenengan ingsun. Nanging ingsun wis munggalih. Ingsun wis ngrumangsani ibarat srengenge wis adoh mereng plothaken cedak mereng surupe. Ingsun ora patut lungguh jeglang sila tumpang jumeneng Nalendra. Mula kang saka kuwi isining pisowanan agung iki ingsun bakal ngenomake praja ing Tandes. Hamisuda Hati Patyanom utawa calon ratu ing kraton Tandes. Sarujuk. Nggih, sarujuk. Nanging nuwun sewu sinuwun. Saking sabda dalem yen Sinuwun Prabu. Badhe amini suda Dipatyanom calon Nalendra wonten negari Tandes. Ya. Lajeng sinten niku? Sapa putraning ingsun? Mongko nitik swara sirah para raton. Sapa kang wenang angrintir kawibawaning ratu? Kudu putra saka garwa Prameswari utawa tetembungan patutan saka Bapa Raja Ibu Ratu. Menika leres nggih. Pamamasku ora liya putraku Purbarna. Purbarna menika kang kados Dipatyanom. Kene iya. Piye coba? Menika sapa panjenengan Sinuwun Prabu? Kula sarujuk
Menapa sebab kula nggadahi wewaton ing tandes panjenengan Sinuwun Prabu badhe ngangkat dados Dipati Anom Ya. calon Narendra. Mijil pawestri kawontenipun Purbarna. Nanging nuwun sewu. Saderengipun wonten negari Tandes rikala semanten. Wonten negari Majapahit. Ya ngene teh ya. Merga kabeh iki durung entuk sarujukaning para kawula. Nggih. Mula perkara aturmu saweneh sawetara. Oh, ngaten nggih nggih. Monggo Nggih, kula dawuh. ingsun arsa hawi suda kelan putraning Sun Purbana kabeh. Kula niki dadi wong urip ning donya sepisanae ora gelem ngono ngene. Mun kula dadi wong jujur, manut mathuk mawon. Kejaba lho. Perkarana Cideng Rama, sumadya nini sinaosa kula menika bawaan pawestri. Yen to panjenengan menika pengenaken kula dados ratu, kula menika sampun sumadya kok. Rama. tenan Si. rekyana padhe temunggung manggala kabeh kang padha sepa. Iya. Ing dina iki sira kabeh dadi pasestan isi ing pisanan ingsun anemtokake Purbarekna ratu ing kraton Tandes. Kula ingkang sowan Kang Mas Prabu. Titik suarane kaya kadangku Gorawangsa. Nggih, pancen kula Gurawangsa Bener Kang Mas teh. Prabu. Bener teh. Menika leres niku. Gorawangsa. Jauh tinimbalan. Kene randat suarmu. Ingkang ageng pangapuntenipun Kang Mas Prabu. Ya. Kenging menapa ngantos randhat anggen kula sowan. Jalaran taksih kathah pakaryan ingkang parikedah kula rampungaken Kang. Ngono. Ya. Lamun tarandat sowanmu merga kowe ngayahi kewajiban pun kakang isih nampa marang jeneng sira utawa paring pangapura marang sira. Nanging keparenga kula badhe nyuwun pirsa Kang Mas Prabu. Saderengipun kula ngancikaken delamaan kula wonten ing pendapi Kraton Tandes. Ya ya. Kapireng jumledipun mriyem ingkang ambal kaping 3. Sorak kawula ambata rubuh. Iya. Adat lupya ingkang sampun lumampah Kang Mas. Menawi wonten jumledipun mriyem ingkang ambal angka 3. Sorak kawula ambata rubuh. Menika wonten ewah-ewahan utawi wini sudan. Menawi wonten ewah-ewahan menapa? Menawi wonten wini sudan menapa Kang Mas? Gorawangsa. Nggih nggih. Lamun tawawan ora Mboten. Lajeng nanging panjen cetha kang pungkasane ngaturira ing jroning kalenggahan ana wisudan. wonten wini sudan. Ya, Menapa panjenengan minisuda salah setunggalipun prajurit? titik Lajeng wonten wisudan napa Kang Mas? wisudan Nalendra ing kraton Tandes. Wonten wini sudan Nalendra. Ya, Lajeng sinten ingkang kawini suda pinangka Nalendra wonten ing kraton Tandes? ora liya kadangmu ta pulunanmu Purbarekna. Purbarekna. Gorawangsa, Kang Mas Prabu. kaya ora mbacut aturmu gelo rasamu. Boten, Kang Mas. Menapa anggen panjenengan minisuda dumateng anak kepuluhan kula si Purbarekna menika sampun dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan
saha menapa sampun dipun sarujuki sedaya para saka guru wonten ing Kraton Tandhes Kang Mas. Wiwit saka pendapan nganti pangoraan njaba. Nggih. Gembleng sarujuk lamun to Purbaretna ingsun suda dadi ratu. Dados sedaya kala sampun dipun sarujuki saka guru wonten ing Kraton Tandhes. Iya. Menawi saka guru wonten ing Kraton Tandhes sami sarujuk pepilih si Purbaretna pinangka jumeneng ratu wonten ing Kraton Tandhes. Kula ingkang boten sarujuk, Kang Mas. Dasaripun sampun cetha, dasaripun sampun maton. Jalaran si Purbaretna niki bocah ingkang tesih timur, bebasan dereng ical pupuk lempuyange. Menapa badhe kuwawi ngobetaken negari wonten ing Kraton Tandhes. Kamangka Kang Mas. Jengen tiyang dadi ratu niku mboten gampil. Mila ampun ngantos kangge jajal-jajal kados dene tiyang jajal-jajal nitih tulangga. Menawi tiyang jajal-jajal nitih tulangga, menawi wonten sisip sebenipun ingkang ngraosaken cilaka menika namung tiyang setunggal. Nanging menawi jajal-jajal ngobetaken negari, upami ngantos mliyur anggenipun ngobetaken negari, niku ingkang ngraosaken rekoso menika mboten tiyang setunggal, nanging sedaya para kawula wonten ing Kraton Tandhes. Sepisan kaping kalipun Kang Mas Prabu, menapa nate wonten ing Kraton Tandhes menika kok wonten ratu wedok. Menika dasaripun Kang Mas Prabu. Lungguh. Sinuwun Prabu. Apa bener kang diaturke kelawan kadang Kurawangsa? Lepat ku nggih pemanggih kula. Kurang bener. Nggih. Coba lamun ta sira ngluputke kudu bisa anjlentreke. Dasarmu ngluputke kelawan Kurawangsa piye? Kepareng ngabdi badhe nyambet lan semlatu. Ya. Ndam sen. Nak Mas Pangeran. Paman Jurakupita atus pundi? Nak Mas Pangeran Kurawangsa monggo kula aturi menggalih. Nggih. Kula aturi metang-metang kanthi jlemet. Nggih, nggih. Menawi to panjenengan dereng maos lembaraning sejarah. Nggih. Mbok menawi nak Mas Kurawangsa nembe kalimput. Menapa mboten nate maos pedaning kaprajan? Nah Mas. Arikala alam Kalingga. Keleng Kalingga. Dereng wonten Majapahit Keleng Kalingga menika ingkang jumeneng nata jumeneng menika Ratu Sima. Ratu Sima kula kertos. Ratu Sima niku kawujudanipun pawestri. Pawesti utawi wanita. Ugi dipun sengkuyung sedaya para saka guru, Nggih. kawula Nggih. lan Sentana. Nggih. Lan mari wonten tuladanipun wonten ing negari Majapahit Majapahit. ingkang kasta Tribuana Tunggadewi menika awujud wadon lan pawestri. Nggih. Jejuluk Hayam Wuluk. Lah lho. Menika pawestri. Sedaya para saka guru sami anyeng kuyung. Anging punten Ingkang menapa menika Tandhes menika jumenengaken Dipati Anom. Sinarsa menika mijil pawestri. Panguwasaning ratu tanpa winates. Nggih. Milih sapa wae kena. Saya menika putra. Nanging Paman Jurakupita, Kados pundi? Kraton Tandhes menika dede Keleng Kalingga, Tandhes menika dede Kraton Majapahit. Ngertos sampean? Lajeng pawatan panjenengan mbok menawa sing dadi ratu wedok menika salah dasar sampean lho. Dasaripun menapa badhe kelampah jengen wong wedok dadi ratu tartamtu, wong lanang bakal nyembah dramaane wong wedok. Nuwun sewu. Wong wadon niku padha mawon Nggih. derajate wong lanang. Nggih.
yen lungguh padha cendhek, yen ngadeg padha dhuwur. Nanging sak mboten-mbotenipun jeneng tiyang dados ratu niku kedah tiyang ingkang wibawa. Purbaretna niki bocah tesih goblok. Upami ing mangkenipun kelampah jumeneng ratu wonten ing kraton Tandes, badhe dipun beto wonten pundi kraton Tandes? Jumeneng ratu menika namung simbol. Dipun Namung simbol. Simbol, nggih. Ngobataken menika Narapraja saka guru. Nggih. Sinasa menijol pawestri. Menika dados pilihanipun ratu. Cukup. Kita. Menang. Oh nggih. Terongso. Jauh. Lungguh. Undang sewu. Yang ini jadi sida ta ora? Lereke sira kok ora sarujuk. Kepiye ta, Denging menapa kok ngantos kula niku mboten sarujuk mbok bilih ingkang dados ratu wonten kraton Tandes Ya. niku anak keponakan kula. Jalaran kula ugi kepengin dados ratu wonten kraton Tandes. Terongso. Jauh. Dadine merga kowe ora cocok kepengin dadi ratu ing kraton Tandes. Menika leres Kowe ora mengo kanan ya. kok saged ngaten Kowe ora ngerti ya. liripun kados pundi? Sora silah para raton. Sapa kang wajib lintir kawibawan iki patutan saka Bapa Raja Ibu Ratu. Soro siapa Mengo nggih. kowe anak sapa, kowe Nggih. putra sapa? Kowe putra saka garwa paminggir. Nggih. Ora wenang dadi ratu ing kraton Tandes. Nanging Kang Mas Prabu, kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Ya, Soro silah para raton niku ingkang damel sinten? ratu, Ratu ni menungso lho mboten. menungso. Rening soro silah para raton ingkang damel menungso saged dipun wahi dening menungso. Lan kula ingkang kepengin nguwahi BPKS. Dadine kowe kepengin nguwahi kodrat. Nggih. Iya. Kowe kepengin Amira dadi Boten kula silai Kang Mas. name. Gorawangsa, Nggih. ngrungokke dawuh pangandikane ingsun. Ingsun nalih nderake tang tuwe tuwek ngeklek. Ingsun isih darbe panguwasa ing kraton Tandes. Kethuk rutut mustikaning Janaloka. Kethuk dening Kenong, ya. Nggih. Runtut pancen wis katata. Kethuk ki bonang cilik wenang, bonang penerus wenang nerusake tatanan. Sabdaning sun wis kaweca. Pindha mangsi tumetes ing glancang seta. Mula kang sawuhi temtune Purbaretna dadi ratu ing kraton Tandes. Dados sampun dipun temtokaken mbok bilih si Purbaretna menika ingkang jumeneng ratu wonten ing kraton Tandes. Mboten napa-napa Kang Mas. Nanging menawi kula kedah nyembah delamaane si Purbaretna, kula mboten cuti. Culah. Sopo sing sarujuk? Purbaretna ratu ing kraton Tandes. Kula mboten sarujuk. Pancen kula sarujuk. Kula nggih mboten sarujuk. Geng. Ora bos. No cara Nggih, kula. ana kahanan kok meneng wae. Kula niki ana rame-rame niku wedi. Saya ana do perang. Kula ana gede niku lha ya wedine ora karo-karuan. Mun ngeten mawon lho. Ampun do geger-geger. Wong tukaran mung geger iki digoleki aman damai arek malah ngeten iki. Mun ngeten mawon. Perkara gampil mawon kok sampeyan niku kok sok bingung. Pondo, calon ratu meniku mun cabaraken kalian Purbaretna, mun pasrahaken kalian Pangeran Rawangsa. Ratune aku kok kowe? Ratune aku kok kowe? Lho, wis sampeyan ah. Lah nek ratune aku wis dawuh kaya ngono, kenapa kudune ingsun ngwahi? Lho, ngene kok ngomong baca. Oh,
Tumenggung are. Ngaten. Iya. Mun sampean temtoke. Temtoke. Purbaretna calon ratu wonten tandha. Wis genah. Ngene lho. Ingkang boten sarujuk boten ngemungake jeng pangeran Gurawangsa. Sapa wae? Kula dhewe nggih boten setuju, boten sarujuk nek Purbaretna jatuh paduh mateni wong larane cah. Aja melen. Sudah kita. Lamun ora kleru saka payu probawan ingsun. Gurawangsa antarane temenggung menapa mereka. Wis padha gendu sangkok. Wis padha ngrepta marang rubuhing kraton Tandes. Sapa panjenengan kados punika? Dawana para prajurit rampung ana preparayu. Prajurit. Ayo Toto. Derek ya, kuwi. Bareng pamit.
Sampluk to. Hah? Sampluk. Sampluk ra mindone nanti. Kena setan misteri terus kowe. Rah masih ngurung. Mutiar. Ngomong apa kan? Aku rasane piye? Kira karepe. Apa? Kowe ame. Ngene yo bisa dijual isih terus jiwa tosi buat dibuat mau mengarep mutiar. Lho, ojo cilik. Ratoli yo iku. Sing mau bak ora musuh, Mas. Iki kancane padha banget. Padha banget. Os,
Sesantine aku yen Purbarekna ora medhun saka palungguhane tak rewangi pecate nyawaku ana papan kene. Tak singkirke ning papan. Utuke kowe, utuke kowe. Bagiane nendang tok. Iya. Ali guys. Ini ngomong semua nih, Manunggal dadi siji. Jadi apa? Celeng yo oleh. Ameh pamer apa? Macan. Kowe jian. Wow. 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 Aja mung loro, macan sak kandang kraton Candes. Kon metu rene. Wow. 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 Wah, wato. Wow. Wow. Ampani kepalan tanganku iki. Wow. Iya, tangan loro. Wow. Eman marang raga. Iman karo ragaku terus saka bacot teke anggen peperangan iki. Yen kowe durung bali, aku sih tetep bacot, Mar. Ayo, ladeg dayaku ora mung cukup semene. Terus, Nomor 4-mu. tak sawang sing kene,
Karames. Ayo, tugas grayangi. Wis mati apa urung? Maksudnya wis mati kabeh apa urung? Sing urip mau tengah tok. Dhuwur mati. Ngisor mati. Sing tengah usah urip jedut. Tangan. Enak lah ben ra kena aja. Rukat. Tak gaji mesin. Ayo. Goleng. Dibawa pulang. Jalane kono lho. Hah? Jalane kono lho. Ono. Nek aku kan lho ya. Parake tetep rene. Yo. Wis pas lan wis lumrah yen to kowe iki mbelani Kang Mas Prabu. Mergo apa? Siji, kowe pinangka patih ana ing Kraton Tandes. Malah kaporo yen aku sing ngarani kowe iki ora trima patih. Nanging kowe iki antek. Lamun to Kang Mas Prabu bebasan mangan utawa dahar, ora entek kowe sing ngentekke. Ngerti? Sakar sampean. Yen to Sinuwun Prabu wis ora kuwong ngembat usahane ngati. Yo. Sing wajib mubetake sakabehing para kawula. Ora ana liya kajaba mengaku. Jejeg doyonging Projeng Tandes iku ning tangan. Nanging kowe kudu ngerti. Piye? Watak wantune Gurawangsa saben duwe karepan apa wae kudu kakon. Yen kowe pinangka dadi pepalangku ning papan kene wajib kowe tak singkirke. Dene karepen yen bener. Heh. Ning luput aku ora bakal melu cawe-cawe, Pak. Mbuh kuwi nggonmu ngarani. Nanging sing baku aku kudu kakon dadi ratu. Rindu mawon. Mangawara-wuran. Hei, siapa? Dengarane Lah, ya kamu ra
bae waduk kuwi. Iya. Aku tanpa kamu. Iblis manut sumaning. Ayo rupaken pusakamu. Iki tawon. Marang sapa wae kang dadi paling blowongso. Kuwi kudu mati sok tangan. Sumo. Wong tuwek ngeklek sing wis jompo sawangen. Prajurit saka kraton Tandes wis bosah basa pindhane babatan Pacimula. Yen pancen kowe ngiman marang nyawamu, pasrahke layang Partisara karo aku. Ngerti? Kurawangsa, Piye? tembunganmu kaya-kaya bisa nrajang Baskara makuteng. Nyatane Patih Surya Gupita dina iki mati sotan. Atimu aja soroh tembungmu. Keplok tangan banteng sikil pasane. Ya merga kae dudu panjenengane ingsun. Ora ketang jumpa kaya ngene. Aku lamun to gelem tumandang gawe rangkep 10 ora bakal mundur sajangkah. Kurawangsa, yen to pancen layang Partisara ning kraton Tandes tok kukui kapeksa bak rebut kanthi sarana kekuatan. Hati-hati yen biasmu ora sumur pandang. Aja nang jene sing Kurawangsa. Lete cah. Aku orang ketemu. Parut. Ora tata. Kowe cilik tak gedheke bodoh tak pinterke. Babar pisan ora ngerti puputane wong tuwa. Ento bab perkara palungguhan kapeksa aku bal mentolo karo. Hei, Uno Pangreko. Kowe sing bisa nyelametake aku Uno Pangreko. Aku matur nuwun karo kowe Uno Pangreko. alah telek. Ana apa? Matur nuwun ya matur nuwun. Dile pabrik sokak wujute ra karu-karuan. Ya sing gedhe pangapura merga kabeh kuwi mau saka senenge atiku. Kalamun tok ora ana kowe teko ning papan kene. Aku wis mati saka tangane Kamas Prabu Purbakesuma. Ngene. Yun, Senajan to dina iki Kamas Prabu Purbakesuma wis ketaman pusakamu. mesti mawon Bangka. Bangka. Mun raja lususe, mun kewer-kewer arep tekan di para Rama. Senajan to kaya ngono, durung marem rasane atiku yen aku durung ngerti wangkene Kamas Prabu. Dibutuh. Monggo, kula dherekaken.
Iki pun boleh Rama. Rama tatu Rama. Sinten kang tindak kados ngaten to Rama. Ora iya, pamanmu Purwangga. Gantian takon si Rama. Mula kanggo berkorona. Sanajan mengkone tak tinggal. Kali nyampang wasane Gusti. Nanti kok mengerti kok kados ngaten kala kula to Rama. Hatimu sing tetep kok menawa masuk baning peniran cuma nang ratu. Bukan ke kula kuwi. Katen nami kok ngatos. Iya, aku percaya kita Ramadan. Niatmu hatimu angembari panjang hane wong aku. Nanging Kok kula aturi wonten padusan to kemawon si Rama. ora perkara mau wis pokoke masine dhewe. Pamane kok kowe pandu sodo tanpa kulo. Ora bakal mari. Ora aku titip negara tandus yo iki. Upono sapa wae. Kang kepengin yo kawe bawan. Tandus kuwi kewajibanmu jadi. Nggih, kula sinuwun. Kula Ajur. Kula kanggo aku pamit Patrido. Kula sapara krakon tandhe. Kang Mas Prabu Purbakesuma. Paman kula sedherek menika mados kalih Kanjeng Rama. Iya. Panjenengan menika dereng mangertosi dinten sakmenika Rama sampun sedo Paman. Kang Mas Prabu Purbakesuma wis tumekaning pati. Saya tumindakipun panjenengan. Ora tak sirai. Ora tak sirai. Yen to sing mateni Kang Mas Prabu Purbakesuma ora ana liya. Napa panjenengan menika menungso ning jejeripun status iblis. Pancen aku iblis. Nak aku iblis kowe arep opo iki? Nek golem tolong Kanjeng Rama. Mergo kabeh kuwi mau salah Kang Mas Prabu Purbakesuma. Mergo dheweke ora ngulungake kraton tandus sing tangan. Yen to nganti aku gawe mentolo, kowe aja ngluputke karo aku. Hei, Pangriko. Nggih, kula Cetha. Yen dina iki Kang Mas Prabu Purbakesuma wis tumekaning pati teges, kraton tandus komplang. Komplang. Mula kanthi kuwi, Nggih. ora ana liya kang bakal jumen ratu kraton tandus kejaba aku. Sampeyan dhewe. Iya. Sinten mah? Nek menawi boten sampeyan lho. Sakwise aku klakon dadi ratu ning kraton tandus, Nggih. aku bakal tambah jimat asma Sinten? Prabu Anom Kurawangsa. Prabu Anom Kurawangsa. Wijek nom durung duwe bojo. Yaduk mleguduk dogdeng samaladeng. Nene sampeyan pun dadi ratu.
Iya. Sakniki kula nagih janji. Nagih janji. Iya. Aku tahu janji apa karo kowe pangriko. Yo, niki yo bocah. Lagi wae ngomong lali. Biasane wong iki duwe kepinginan janjine macem-macem. Nek wis kelakon mesti lali, mun biasa ngoten niku. Aku tahu duwe janji apa karo kowe pangriko, Sampeyan lali saestu. Aku lali tenan. Sampeyan lali saestu. Aku ora kelingan. Maten wong. Yo. Sampeyan iku lho pripun lho? Nalika semanten panjenengan iku nate janji kalih kula. Janji. Nek sampeyan saged dados ratu, kula ajeng didadekke patih. Lho, kowe wis jajara arek. Dadi perkara kuwi to. Nggih. Aku ora bakal lali marang janjiku. Rening dina iki aku wis bisa jumeneng ratu ing kraton Tandes. Mula ing papan kene kowe tak angkat pinaka dadi patih ing kraton Tandes. Kula. Iya. Dados patih. Iya. Matur nuwun. Jenenmu aja pangrika. Sinten? Sudi Krapa. Mateni wong iki ora wong kene dhewe apa? Apik. Boten purun. Sudi Krapa iki wonge iki matok Matur napa? anti masuk angin. Alah, anti masuk angin apa? Ora tau nganggo sandangan, nyatane ora tau kerokan kok. Ini bandar jagung mah tinggal polisi mengeluh lho. Eh, Ngeten, kula saestu dadekke patih. yo, Walah, waktu menggong mundak dadi patih. dadi patih. Mesti bayarane mundak. Ayarane muda. Bojone lah mundak. Wani tenan? Wani tenan? Allah. Wani tenan? Wani tenan kowe? Wani tenan apa ora iki Ya, bojomu ayo, tenan, Pak? Iya, apa melu-melu ae iki lek. Kira-kira wani tenan? ayo. Nak wani ora apa-apa. Kene. Paling-paling kancamu yo melok ngelu ndase. Ora sida nak ngelu wae. Nah, ini. Ngeten lho. Nggih. Sinuwun Prabuana. Eh, Biasane nek ratu anyar eh. wonten Tandes kedah duwe bojo minangka garwa Prameswari nglenggahi wonten sak sisih panjenengan. Lho. Ngono? Nggih. Sapa wae kang pinangka dadi ratu anyar ing kraton Tandes Nggih. kudu duweni garwa. Nggih. Yen pancen kaya ngono kowe aja wedi kangilan. Wiwit dina iki kowe tak utus keng supaya golek wanita kinarya garwa Prameswari ing kraton Tandes. Budal. Oh. Kula Lho sapa meneh? matene ratu anyaran wis perintah ngene, Cak. Kowe iki kon ratu lho, diutus ratu lho. Nggih. Heh. Kula kan pados wedokan. Iya. Kula golek lho ning ndi kenal wong wedok sepisan ae kok iso golek lho bingung lho iki. Matene wong. Kari kowe. Mbah nggonmu mbudidaya sing baku kowe kudu entuk wedokan. Saiki. Iya. Saiki. Saiki budal. Satu. Iya. Pamit. Nah, ngono cocok. Golek ning ndi, Cak? Wagene ana dhewe ngono arek. Nggih. Pripun? Wis ta murung? Kula. Iya. Mbon. Kowe iki durung budal kok muni entuk iki. Lho. Kowe iki durung budal saka Taman Kraton Tandes. Nggih. Kowe kok matur yen kowe wis entuk wanita. Sapa wanitane? Kula mbon tok senajan kula mboten lunga ing taman nanging kula mbon tok wedokan. Kowe iki urung budal kok piye, Sampeyan iki dereng ngetos dikandhani plak-plek lho kok. Aku iki urung ngerti yen kowe entuk wanita. Saestu. Durung ngerti. Sampeyan saestu. Dereng ngertos. Aku durung ngerti pangrika. Kepengin ngertos. Iya. Wong wadon niku. Iya. Napa nggih? Napa nggih? Kepengin besok saestu. Yo mesti wae. Kepengin besok saestu. Pinangka calon garwa. Nggih. Iya. Saestu. Iya. Lho. Kok penak temen gunmu kok yen. Syukur. Ya boleh. Wong wedok kerene galak-galak ngrem bocah. Ngene. Kowe iki jane bento apa males? Lho kok bento lah napa? Aduh mateni wong kaya Kowe iki ra ngerti dhewe to. Nggih. Sapa to Purbortno, Sinten? Iki ngono anak keponakanku dhewe. Nggih. Apa ya bakal takon aku iki rabi karo ponakanku dhewe. Lah halah sing bento niki mboten kula ning sampean. Kok malah minta-minta. Ampun ngoten ah. Lho lah napa kok kleru? Kok salah nek sampean entuk
aku iki isin. Mergo iki ponakanku dhewe pangrika. Lho pripun nek umpami kelampahan sampeyan entuk niku. Niku ana ucapan. Ucapan iki Bondo ra keliya. bondo ra kliyo. Iya. Senajan kaya ngono aku iki ewo. Sampeyan isin. Aku isin. Perkara dulur. Iya wae iki ponakan dhewe. Niku mboten sah bingung, mboten sah isan-isin. Wis kaya Wong enten parikane arek. Mariane nggih. Sampeyan dereng ngerti? Urung ngerti. Ukur rak kiyonge. Ukur rak kiyonge. Jeruke rak gak dirujak. Jeruke rak gak dirujak. Iya. Sing tegese Dulur rak wonge. Jeruke gak ogah. ukur rak kiyonge. Ukur rak kiyonge. Jeruke rak ora dirujak. Jeruke ora dirujak. Dulur rak wonge. Nanging jeruke rak ogah. Piye ngono mboten? Ngono kok bingung-bingung. Cocok. Cocok. Sesu. Kapan kene Mun gelem. aku bakal nembung karo Purposno. Wis mikir Nggih. ndak isin. Ngoten. Iya. Masa kula isi-isine? Lho iya wae. Upama dhewe arep mene pawang sulat ana kuwi mesti isin. Nggih, isin. Ora mung trimo isin. Apa? Nek-nekan nyawang Matene wong nyawang. Ayo. Alah. Piye? Ini wae. Ini piye kok? Tak kerjaan ora. Purporno. Kowe mau wis krungu dhewe apa sing dadi ature patih anyar-anyaran guna pangrika. Yen to aku kudu ngepek bojo karo kowe iki. Mula ning papan kene tak jaluk kanthi banget gelem kowe nampa marang katresnan. Yo, Kula mboten saged nampi katresnanipun panjenengan, Pak. ora gelem? Kuranganku apa Purporno Jalan kok mboten wonten ingkang liya. Kula niku jangan paman. Dan kula niku mboten remen saking tumindakipun panjenengan kangge Pak. Purporno, apa to sebabe nganti aku wis mek bojo karo kowe? Mergo aku iki mesakake marang kowe. Kowe ing Kraton Tandes iki mung duwe kaijenan tanpa bapa yo. Lho, aja nganti ing ngene uripku keserakan kesuran-suran. Aku kepengin mulai. Ya ono, dampar kata masalah dari Kraton Tandes ing ngene urip pramukti lan sinanding kumpulan pondok iki.